Garing Amarta kinepung wakul binaya mangap wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas lan Ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase. Yang Ditya Kalarudra Mas Patih Raja Dewaku Patih Sumbaga Yaksa sawetara nggonmu ngadhep ngarsaning ingsun Pandhararja sapratamu nyam panjangan manap tinemena ngilun mawan namang domang nyam kami nyaming ana waning nyaming manyan marang lanang nyembah mangabekti kula ngunyu yo tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana mendingan nyimat maring benyayana ing anyanon amamana apa yaning kencang kula niwani Patih Sumbaga Yaksa iya toga wonten dawuh bilung prayoga nunggun ngadhep nuningguh sampun boten kirang prayogi nuningguh sampun boten kirang prayogi sinuwun marmane dina iki wis tak cagetake Patih murta kangge sawangen kahananing panjenenganing ingsun Nalindra ing Pagerwaja Prabu Aryaksa persasat derajat pangkat sundul langit kesugihan ora bakal ana ingkang ngungkuli bandaku seprapat jagat nanging wedine nggon kula gadhang Prabu Negara ing Pagerwaja kene kaya dene isih gutang rasane mula Patih golek ana apa ta sababe dene mengkene rasa ingkang tak rasakake nyawanyang nyimak dan ulang kencing ulang nyinun naimat nanggung bapak kenangin madu ngandang mengatur menikah melamjak yang pamit naik pun yapti kempatian pun embuk koyaknya penyelengan kunci menikah dan kirangin kamu bapak cek kok? Aku nek dadi ratu duwe patih kaya ngono kae wis tak kampak wingi-wingi kok ya do ngono lho Ratu Gusti awake dhewe iki. Ha ya wis saking kulinane apa-apa ki nek saking kulinane kowe iki nek srawung wong bisu kowe ngerti bahasane wong sing ora iso omong. Gustimu Sinun Prabu Aryaksa duwe patih kae iki rak wis tetaunan dadi wis hafal. Apa sing diomongke wis hafal. Monggo aku nek ngrungokke mung kaya dene wong ngomong ning jero ember. Gemrunggung ora iso dirasake. Matur ketanyah ngacara kandel mekaten menika krana panjenengan menika kula ingkang kinuwun menika dereng amengku tak tunggiling cawacan. Oh ayo. Apa? Sak ngertiku rak urung mengku kecamatan. Wis meneng wae awak dhewe meneng wae. Pancen bener kaya mengkono, Patih. Mula jroning pepanggihan iki aku bakalan nyuntak marang kegimbolaning rasaku. Monggo nate panjenengan ingkang tetel. Ngapne panjenengan nganglaken jaga nyelengaken anop matut dina catur dawuhipun Gusti kula ingkang nyuwun Prabu Aryaksa.
Jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi te. Wonten ingkang kababar kawursita jroning pasumpenan. Aku ngimpi yen to diladeni suwijining wong wadon ingkang keladuk ayu. Satema iso ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku, aku ambruk ana ing pepangkoning wong wadon mau. Nyet bapaknya. Menawi nut ingap ning kematian punika nyanyok imen menika wonten ingkang perkawis. Inggih menika titiyani titi laras lan bapak. Titiyani terus apa lho? Lemune iki titiyani titi laras puspa tajem mare ngawur titiyani gandayani puspa tajem. Titiyani gandayani puspa tajem wonten ing pating apalan aning kaciyatan menika ingkang dilebet puspa tajem. Menika ing awan nyitamu alit dalem ing adat panggondahi. Yo impenku ngancik wanci kuwi menawi ngaten pancet niku lho inggih menika panthi mengku nyatuling wanita. Menawi dipun marengaken lajeng wanita pundi ingkang dados weting penggalih panjenengan kula dereng ngutus nang abdi kula ingkang nyangut netek karine ngenang gambelan yo luwe. Wonten mangke putri menika kula wau banding kula boyong lan gesnanipun Gusti kula inggih Nyuwun Prabu Haryaksa. Lumahing bumi kereping langit ora ana putri ingkang dadi lenging atiku kejaba amung putri saka kasatriyan Jodipati te. Lho. Nanging anyanyan yo mengatan Jodipati. Nyipani yo ingkang wewangi ya kuwi ora kejaba Dewi Werkudara. Mula te rasaku ora lega yen to ora gandeng astaning Dewi Werkudara. Bakal ndak kanthi manjing ana ing Tilamsari ndak muktekake dadi prameswari jajari lenggahing Prabu Haryaksa wate. Kagyatri sangga pirangu rinangkul kinempit kembet dosa ngreknaning bawana nunamit pasang Kalimantabi tinebine Wiloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Nadyan wonten kanthi kadangu kula paripaksa kumawantun munjo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Toga Garmaturapa. Miturut pangandika ingkang kula mirengaken panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kaliyan putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa boten kelintu. Mergi sak ngertos kula ingkang nami Raden Werkudara menika nggih boten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Toko jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget Swistya Warna. Aja kok titah sewantan nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhi kaswistyaning Warna Dewi Werkudara. Nggih, nek niku lanang. Niku satriya, nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah mboten panjenengan mboten entuk garwa, ning malah dadi dak-dakaning pasulayan. Mergi Raden Werkudara rumaos mangwadonke niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nek nyangkok nyangkem sampean menawa mawon. Omongan ra cetha kok ndok nok. Ora jelas kula niku tak ngedhongke kali Sunan Prabu Haryaksa. Sunan Prabu Haryaksa kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek odong sing mlentrung kuwi sudeten. Engko nek gembos ra cetha. Kowe iki senengane keseseken kok kowe iki. Nang mau melayat ya. Nyonya mutani jan ora. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medun ra ya keseseken to. Kowe iki senengane ngayal kok ora.
Kula nendharatur kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu pun tau ketemu wong salwangsul sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung boten kok wadon. Nek sampeyan niki mengke berung datan wa petung pikajengan sampeyan boten mang teliti dhisik niki mengke malah negara Pagerwaja iso saling perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Kok wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngecomang dleming andar-andar ngendukur kowe mundura. Mundura. Kula niku nyaosi pemut aku ora butuh kowe elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad kuwi kok ing karep yen ora iso mengko Dewi Werkudara. Lumba tak entrengake patiku kok. Oh, nggih sampun apa panjenengan. Nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo nek enten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang Tanglet bilung niki mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara, wong ya lanang tenan kok. Dudu, jenenge dudu Raden Werkudara, mesti kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih mung setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampeyan ngarani Dewi Werkudara niku mengke malah ora karu-karuan kahanane. Ade menet imbalan nyata. Kowe mangkato nggo wadyabala sacukupe. Teka ning negara utawa ning kasadyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahno jempana joli-jolan. Sowana marang aku tak wengkune garwa nyun amit mantan anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati sumbu kaya aksa manut nyembah nyun. Yen malegak legok trambilung kang sarawita ing ngopo kok sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake patih menika dereng tebih kula aturi nyusul tindake patih Sumbagayaksa sinuwun mesakaken mangke menawi ngantos patih Sumbagayaksa menika seda krana diperjaya dening Raden Werkudara wis cukup. Bola-bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh Endang Bilung ngoten ta, Lur? Mboten wonten sing ngoten nggih. Kanjenge Den Mas Bilung. Niku lanang. Napa sampeyan tau ngerti Dewi Togok? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togok niku. Sing jeneng Werkudara niku nggih mung setunggal naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati. Monggo kasatriyane sing mangsebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Nek kok sampeyan ngendikake nek jenenge utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng mriki niki. Monggo niku mengke nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pun matur niku mengke dadi beda perkara. Murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa sabar. Saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik. Aku ngimpi jejer karo Dewi Werkudara wis mapan ana ing
lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampeyan iku ora kok impen perkara sampeyan iku ajeng rabi mboten. Ning impene wong rabi niku impen sing ngalamate elek. Impene wong rabi niku impen sing bakal cepak bilaine sing lakoni impen. Niku nek ngendikane Kyai Sepuh. Lho, impen niku sewalike. Impen omahe kobong niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa. Nek impen omahe duwe gawe niku bakal kesusahan. Ngoten niku werdine sampeyan ora tau buka 1001 mimpi. Oh beda ora. Impen dadi manten kula nek mboten klentu 49. Wah, jambus. Lung apa? Boyo sabar to, ora kesusu-susu ngono kuwi. Ora aku ngomongnya. Aku ngomongi. Menandharatur kula mumpung pate wau dereng tebih dipun susul. Ngoten, impen sampean ampun dilairke. Uga wonten dawuh. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora kelakon penjangkaku luwung tak entrengake patiku kok. Lha nggih sampun. Nek pun kaya ngoten niku tegese wis diantepi tenan ya wis lho ngadi ora usah tutur-tutur sing wigati awat-awat ana wadyabala saka ing pager waja budal menyang kasatyan Jodipati kok yen ana mrengkanging para prajurit para yaksa andhanku matura arep tak pidanane nun ngestaken dawuh nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Undanging Prawadyabala saweka Pasur tambur miyang suling pepandhen daludak mewah bandera kakandha warna-warna pindha calatian Pindha Calatian Asri Kawuryan Om Gustiwati kula ingkang abdi pun watu cadas kula jumadhong dawuh Gustiwati kula pun abdi pun bintang laut jumadhong Gustiwati nadyan kula pun padas miring jumadhong dawuh Gustiwati nadyan kula pun Fendi jumadhong dawuh Nanyok bala negara ing
Nerwanya andai Hyang Prabu Aryaksa nino nyonya mengengen diwingking nyuwun Prabu Aryaksa kepengin mengko kawus wijining putri mula Kunti wis kaya nglamar marang putri mau i bareng lajeng cacahipun pinten acah piye aku dawuh Hyang Prabu Aryaksa supaya budal marang kajajan Nyodipati ingkang wigati bakal nglamar wijining putri ingkang bakal bilengkungan putri Kang Prabu Aryaksa. Walata nek ngaten lajeng dipun cawisaken benjang menapa? Aku diutus dening Kang Prabu Aryaksa tekan kene wis paham ngono. Iya, panjenenganipun utus Sang Prabu Aryaksa budal ning Nyodipati. Iya. Nek menengan Nyodipati, aku kuwi dicawi supaya nglamar wijining wanita. Iya, nglamar wanita. Wanita mang kudu tak oyong marang kancane Sang Prabu Aryaksa. Mula kowe kabeh kudu budal tak duruk-duruk. Lajeng jurusanipun pundi? Ngowe lan wanyok mala supaya budal nyak nyuru-nyuru ancak baris walata. Lajeng para wadyabala dipun dawuhi macak cara menapa? Manyak baris matamu icak pacak baris nah banyak baris bendang sing abang diparangi pedhak dipun palangi dos pundi bendang abang diparangi bendel untet diaraki numpak botol ditaleni oh iya ingkang botol dipun taleni dinyalini nyalin salini Pendi wonten dawuh. Memen ya peneng banget nang ora bocah liwat ya. Anya nganti kaya bocah cilik. Metun yo nembang bocah liwat ya. Minang menak tuting ati cucuke ngajure. Oh iya Gusti Akan. Assalamualaikum. Munyal dina iki. Encen bedhaku mara sangkeng jroning praja kungengkang palakasa prabusananira surya medal lira sangkeng jalaniti arsa madangi jagat tamungo paneng sapucaing ukir marep babang sumirat kena soroting surya mega lan gunung menawi kadite priksa sarta kabidalaken suwarji-warji mboten badhe ngujiwani manyen kaya mangkono kowe tak tuting dadi wetananing laku ngestaken dawuh titenono wong citra mangsa langgeng
sampeyan tindak piyambak pokok kegawangan ana ing padoning netra rasaku kaya wis ora kuat lan kudu anyeti marang Dewi Werkudara mula hendak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga wah la piye lho wah Cilaka iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Aryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen ya bener Raden Werkudara mawon. Ha iya. Cetha Kesanjabaya. Ning nek awak dhewe ora nderek iki kok malah nampa duka, malah ora prayoga. Apike piye? Apike ya wis manut wae kok waton tekan gone wis engko anggere awak engko tekan gone diduduhke terus ade metu dalan ngebis mulih. Ora usah dadak melu sing Prabu Aryaksa. Mlebu ning kampuhku caket ana Kasadyan Jodipati monggo kula dherekaken monggo kula dherekaken sinuwun jumeneng angger kancang yayah lintang Bima Sekti kang anuwak tutuking naga padaning telenging wana nenggih risang Werkudara ngenya nilar kaprajan tuwin kasatriyan manjing telenging wana mahasing asepi semedi maladining tanana ingkang pinindeng kejawi amung kanugrahaning Wang Mahanasa nenggih kang pinastan Wahyu Tunggul saka mantenging pangesti Sang Bratasena ya Sang Werkudara nalika semanten dayaning tapa brata kawawa sundul ana ning kayiwangan satemah goreh sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari sigra Sang Hyang Jatimurti anuding lawan Wahyu Tunggul mandhap wonten ing Madyapada
manjing amomong jagating risang Werkudara cumlorot kaya lintang tekaning Wahyu Tunggul wau. Ati karunaning kaswase dosang kanda wastrat maca lengleng lalu mangulati jagat wasisaning Bathara Wayah jagat kadangipun Kakang Yayi Werkudara gawe goreh rongeh penggalih Yayi Samyaji lan para kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darmakusuma nuding kelawan pun Kakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadangipun Kakang Yayi Panenggak Dara Marata Gage Jogara Werkudara miturut pamantengipun Kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu ning angganing sira Yayi Dimas Panenggak Werkudara panjangkaning Sadi wis nglakon Yayi Bratasena. Kresna kakangku kadangipun Kakang Yayi ya njogarake nggonku tapa lamun pun Kakang ora njogarake sira Yayi Dimas mesine Siadi ora krasa lamun panjanganing Siadi wis kasembadan didikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh ya mengkono ora jeneng disiki kelawan kersane Hyang Mahanasa pun Kakang wis ora bakal kekilapan nyurasa lawan apa kang dadi legetaning ati ning Yayi Werkudara. Nggone Siadi nindran saka praja awit Siadi kepengin kedunungan Wahyu Tunggul Yayi dina samengko Wahyu wis mapan ngangganing Siadi. Syukur seketi jumurung yen to pancen kaya mengkono Dimas nanging wuluhane ra Werkudara yen to Siadi ora kondur marang negara Ngamarta pligine marang kasatyan Jodipati. Siadi kelangan gedhen. Wah, kelangan gedhen piye? Bojomu Harimbi lunga saka kasatriyan Werkudara.
mereno semobang pangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ringkanikara saketer kene dongane ler wowo sing ene panca Koko Prabu ngaturaken panuwun dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesarengan kelawan kadang kula panenggak Yai esine manahipun ingkang Raka Indrawati boten badhe kula wangsul dhateng Praja Ngamarta menawi boten sareng kaliyan kadang kula Yai Werkudara samangke sampun katingal sowan wonten negari Ngamarta lan kumrayugi menawi kadang kula menggah menapa ta wigatosipun Werkudaranipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan Dimas Werkudara barep kakang kuwi apa ta sababe dene Siadi teka ninggal kelawan negara kelawan kasatriyan lan ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan mara matur kelawan kadangmu aku Yai barep kakangku ora susah aku njlentrehake babagan nggonku lunga saka negara Ngamarta lan Jodipati mengko perkara kuwi gampang nanging jumbuhake lawan ngendikaning Kresna kakangku apa pancen kepara nyata yen to bojoku arimbi ninggal kasatriyan Jodipati barep kakangku soroteng pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanang kong sumungkem guling katrenjo swaning Lurah Petruk kantong bolang karya jingak kang samya mulat sowan sinuwun kundang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ana kawan Petruk matura yogene mlayu-mlayu suman tanpa tinimbalan sewu lepat diagung pangaksami nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyana-nyana negari Ngamarta kinepung wakul binaya mangap wonten Alendra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas Ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase wadon kemliwer sing tak goleki sing ana satriya gagah pideksa sapa kowe sapa Nalendra Pagerwaja Prabu Aryaksa wah aku Raden Werkudara lho
sing tok goleki Dewi Werkudara. Dewi Werkudara wis tak gawa menyang endi? Menyang tungkakku. Wah! Piye Werkudara? Wah, menungso ra tatanan. Lho kok menungso ra tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntapatiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Diketak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka, kukupan Sanaka. Ora cerdas. Aji Bantung Bantawasa. Aji Bantung Bantawasa. Wah. Ora tumomo. Godo rujak para, godo es krim rujak. Ngopo to? Omong diturokke kok nyaduk. Ora sampe ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Ana apa e? Mundur. Yuk. Kuwi kokoe landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Yo gage presanono. Oh lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone kok. Endi kok duwe? Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku. Gadah. Apa Petruk? Lho, akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Lah. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ngerti wae. Nur Jawu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Weh lah dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe kok sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ya wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nek ora nyangket, ku yo duwe akeh kok kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijik iki. Niki nek diwatek wah ambune ra omong. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun ora nyangket talingan panjenengan. Ya sarepmu. Oh, dudu lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, glendu. Anggonamu tumuteng kok ya serapan. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas. Tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika ora gojek karo Ponokawan. Patenane. Nek tok mateni kowe getun. Getun nggon apa? Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono.
kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Pedro. Nun. Iki kanggo awake dhewe. Nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Ngurung ni, wah kula ora tau ngurung. Wah, gunane apa kowe batur? Ngungrum gandrung. Memanismu Ora sanggup nebak. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe soalnya suarane ngebas sampean. Bas ndasmu. aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Enten iki. Diajeng tresnaku karo kowe ora bisa pisah. Tuntak dundung gleng, tuntak dundung gleng, tuntak dundung gleng, torororororok gleng gleng gleng. Tak cuek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngumrem niku ngenten. Yo, Buta niku tandak tangane cek ngene. ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus Wah, pono kawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? ya terus lumayan. Rasa gojek ndoro jano kae malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge Mungro. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Wah, yo. Ora, lototke. Kowe kok ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku. Sayangku. Salam Sayang. sayangku. ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe kenanganku lan tresnaku ingkang saktuku ora bisa dingenteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampeyan. Wah. Ayo ndak mban ndak pondong. Ayo ndamban ndak pocong. Pondong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul. Terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi Musti Kaning Katresnan. Babar Dewi Arimbi. Wah, iso aja.
Diar. Aku nek ra nilangake Bagong ngono kae. Bajingan. Cemplung kalen. Cemplung kalen. Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglek itu. Lho. Kudune nek pas mistar ki madung lho. Ora kowe mapiat ngono. Delok. Kono-kono keramas kan. Ndas kono lomboke bareng. Walah asu. Bakong tiba teng kali, mak piek manten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuke ra ilang. Tak kumen dasku. Pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nganti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol yo ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijol aku ra gelem. Seneng tenan. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang. Goleki sampeyan. Ora nerima angin utik ulang nyakep aku cuma kaya nyombelan ora kalian. Teruyek iki terus ora nama. Wah. Matane kena sabun merem kok kon nguyek. Ate Sumbaga yaksa kaya wis paripurna balya kaya wingi uni pate. Wow. Ndara kala bendana. Ya jaya. Karena giya itu. Aku dadak dadi patih barang niku apa? Isang-isi Bayu Ayibi goleki bojone. Kawas-was Kudara. Lunga tanpa pemat wale. Amin. Pamit. Dadi bucane aku dadi patih. Lah kok disalahke dadi bucane asline ya elek dadi patih ya tiro. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao dasu. Gara-gara bencana. Pripun kabare? Apik. Dian suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek mriko janji. Kowe ya arek mriko janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu wae. Aku kadang cocok. Ra duwe nggo janji gak cocok ya. Aku ki pawane. Dari dhuwite
curah-curah. Ngapusi. Aku ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kok kaya iki. Iya, bilih sing atusan apa sing eketan? Ah, berarti nyata. Nek tak gawake. Wow, terus dulu. Ya arep jaluk duwite kok dadak. Aku ya goblok banget. Jahat pono kawan trembelipun. Trembelipun. Ya kok aku tak bali ya yu aku wis rampung wae kayane. Baliya kala Bundana. Bopo. Karo disenggol den mung iki elek ngono. Kaya wis paripurna lakon iki Siadewa entuk wahyu tunggul wulung. Ya. Muga-muga migunani tumrap ing Siadi pribadi lan migunana tumrap ing negara Ngamarta ya Dimas. Wah, Kresna kakangku iya.